Yang gila, Sir. Oh, nolnya 10 lebih. Masa Allah. Tersangka nih, Lur. Oh, no, iki rong puluh ki. Menuju spot. Hari ini kita mancing lagi di Selat Bali. Spotnya kapal Pekalongan yang lagi perbaikan. Semoga dapat mama-mama Citi dan bapak-bapak Citi lagi. Jangan lupa like, komen, dan subscribe-nya. Hah? Tonton terus videonya sampai selesai. Terima kasih. Hidup. Strike. Rame kang Mis. Mantap. Renteng 3. Minggu barokah. Kang Biasir. Strike yang pertama kali ki lur. Kadung iki dudu kiper iki lur, iki asli putian iki, Kai. Kaget ta bare ya. Endi tim penjancuk endi, Kai? Tim penjancuk. Ah, tim penjancuk. Endi, Kang? Jancuk nih, Kang. Oke, sip. Oke, sip. Are you ready? Asli iki mau wis katon iki ndase putian iki gudi, Kai. Iya, ndase biru mau. Sudah 45 menit, Lur. Mantep iku pokoke. Iya, putiane ben iki ana 35 kilo iki. Sopo? Kurang ditinggung 35. Oh, berarti lur. Kang Sigit, Kang Topa, Kang Samsul. Abu sing mrene riko, Kang. Wis disambung kok maning ben wis. Oh, aneh ki
itu lembu iki weh. Wes kan sikit iki lewat iki wes iki. Gendong. Pirang kilo sih? Salah. Kersangkan di lur. Ono iki 20 kilo. Lapor saja, lapor saja, lapor saja. Lapor saja. Balas saja waduh semene. Parah parah parah. Tuh, tapi gantengan ini ya kayak dikang mancingnya kok gede kok Jun ini lo rati ki aslinya kena Jun ini mau ser ini kok ini lo rati Jun lagi kayak lo sari buduh kayak hei kena Jun saya ngono sale sale, sale, lo Kang Mamat lagi strek ya guys awas strek ya. Wong gele. Awas. Asline mengisor. Aduh awas. Awas. Terus tarikin wis. Biar iya turun ngisor ing apal. Aduh. Oke to wis. Putian. Putian guys. Jos, jos. Truk. Jos. Yo. Selamat sore sahabat angler Selat Bali. Dino iki dino paro niki lur? Hari Minggu. Dino Minggu Kang Arif strike monster iki. Monster paran iki Arif. Monster paran. Monster putih. Monster putih. Hampir. Koyo oh, wis setengah jam iki lur. Masih berjibaku ambi iwak-iwakan. Iwak tenan ta guys. Iki penampakane wong iki. Penjan di penjan cok. Wah. Penjan cok ini. Kang Andrew guys, tim penjan cok iki. Iper urung-urung. Alah. Nindi guys kan kan gara heboh guys. Kiper. Ora apa-apa ketimbang jong. Penampakan kiper monster. Empat pukulan. Kurang lebih ini ada 5 kilo. Sebentar. Ada 5 kilo ini. Pakai timbangan apa Kang Arif? Timbangan apa? Kasih orang maning. Timbangan cangkem.